misai ngono. Ora tau nek misai-misai ya. Dino misai sakeh nang mungan mangan tok tunggale pitik. Sono mungan mangan tok. Ya, mulai cuk. Ya, somot mangan kok. Kabare kita iki sing siji kok apa iki? Saya mana malu, Beh. Ini loh, Beh. Beh. Ini loh. Ini mau sih. Ya, nona. Ganteng lele. Iya dibayar. Mata jadi tayangan. Iya mana betul. Kita udah sitok iki tok liyane tangga. Kok ngono lho. Pak, wis iya. Arep kita ya emang. Tapi kok punya malam mingguan iki. Macam piye? Padahal kan jiwa ya. Jiwa nek sore iki mesti mlaku ada mancing. Tanganane iki. Au tangane gede duwe. Orang pulau kan di malam mingguan nek. Wah, dewa. Parah. Woi. Untuk arah sini. Apa lo nih gini jadi? Apa ini? Ada tak matamu di hotel ada. Oh. Ketemu arah ikin nih. Oh. Kok awakmu nih? Kok awakmu mesti. Apa golek aku? Orang lebih wow kan? Apa? Lebih. Golek duit kok endi? Kok aku eket mau isu mancing di mangan kok sore kok katanya langsung duit. Gambar opo? Lanjutmu aku? Lanjut gue ya? Ya. Woi. Kurane bos. Iya loh ini jadi. Wujudnya orang kena aku. Alah kena ono yo. Wah orang ngurus truk to. Wis to, bagaimanapun keadaan saat iki. Ojo lali kopi ini dadi ombe dhisik. Kopi wae. Mosok mancing tok nang kopi. Ngomong aku lho. Duwe orang duwe kok kate kopi. Itu kopi lopo. Tiga keluwen golek lawon sik kate suara itu. Sawah. Dik Sambat nah. Iki juga kan sambat nang Gusti. Kowe durung mesti sing kaya Gusti kuwi awakmu iso syukur. Makanya juga kan sambat syukurono ae apa sing dikeki kuwi. Rasa kakan nuntut. opo kerjaan di sini ini
Mana wis? Namanya nopone mancing lho enak lebih. Wong sugih wong ya. Kudu didikan iki. Maning iki jan. Sugih wong iki. Janji. Wis tau melo aku sing gitar. Lu kan pinter gitar, lah aku sing nyanyi. Gitarku lo pedot senari. Ora apa-apa nek mau pedhot gitare. Penting ora medhot janjine. Tak kae. It's DJ. Buyar aku iki. Kok entuk iwai. Bene wis gaweane mancing mudi apa. Aku wis mesti nek ono mesti ngisro aku lho. Gaweane mancing mudi apa lho. Ngawur ae. Mati ra tau itu ae ngopo bisa mancing. Iya. Apa? Pak kau mesti nyenengnya. Lah aku mati di Blumbangi. Oh, kowe mati di Blumbangi. Mati gedine kok baca cek kalau musisan ngono kae. Aneh. Ayo. Yo. Apa? Lek gitare yo. Ya apa kita. Ayo. Hei. Iki lho wong iki. Dendi kon. Apa? Nyelek gitare yo. Ya apa gitar-gitar berak? Ngamen aku golek. Ora usah, iki gitar larang. Alah kok medhit ora to. Engko ora usah sapa ngijoli. Tak ijoli wis 2 kali lipat iki. Tenang yo. Tenang ya, aku ngamen gone juragan iki. Kan di juragan endi? Juragan tumo ngono lho. Oh, ya wis, ya wis. Tumono akeh kok. Ya, ya. Ayo, sile yo. Ya. Pak, wis bengi yo. Tadi sih. Terus apa? Ya aku nak di. Apa aku selap butuh duit ke malam mingguan ku? Habis-habisan nih. Satu sih. Wis los. Ya Nanti jadi. iki. Dedian kono sel. Ada nang juragan. Cowok nih. Bisi. Apa apa? Amin, Mas. Ngamen. Matane opi cek ana den-den ngaman kene. Bukan bukan musik tangkemmu mbok kok. Wah, lah Mas, Mas. Bukan tangkemmu ke kunci mbok kok. Nggih. Katane ora ngerti nyane. Bener, betul.